Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung ini mau review stok unit yang ada di showroom Ketanen. Monggo kocok-kocok sing butuh mobil, tonton sampai habis, jangan di skip ya. Siapa tahu ada yang cocok. Ini showroomnya Mbak Nunung ini buka tiap hari, mulai dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang pengen malam bisa janjian. Masalahnya jam 5 tutup, tapi buka bengi syaratnya janjian. Monggo mampir depan Balai Desa Ketanen persis ya, sanding lapangane Pak Safin. Jadi gone strategis, wombu, penak, dalane walus, tanpa grojalan, parkirnya ya wombu. Lah saya seneng channel iki YouTube Pahala ki ono kene ya, Pahala Jaya Motor. Monggo di subscribe, di like, di komen, berikan komen yang terbaik. Nanti dibalas satu persatu sama Mbak Nunung. Di share ke teman-temannya ya, biar tahu oh nek nggone apa ini Ketanen ya ono mobil wapi-wapi plate lokal. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Saya pengen tukar tambah mak, monggo mobilnya wapi-wapi. Siap digo jalan-jalan. Langsung aja ya. Nah, ini Mbak Nunung ada Roxy tipe X Matic 2021, warnanya putih, skincarean jarang ada, mobilnya ganteng, bannya yo gede yo ya, saat detiknya Mbak Nunung. Ayo mas-masnya, mbak pak mae, apa dora pengen? Ayo monggo, saya pengen TT juga bisa loh ya, tapi kudune plate lokal. Terus mobilnya yo pasaran, ngejo koyok sedan, niku Mbak Nunung gak tahu. Terus canter yo ora tahu, yo sing ana ning gone showroom. Sapa maneh TT-ne kaya karo Agia, Avanza, ya wis pokoke ngono-ngono ya. Lah nek TT kudune rene. Jadi padha enak ndeloki mobil. Wes ngono wae, lanjut lagi ya. Roxy X Matic 2021, warnanya putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Mobilnya ganteng, plate lokal, tangan pertama. Kuncine iki lho, wis kiles. Apa dora pengen? Monggo. Tombol starter, spion so nutup dhewe. Ayo ndang sajet selak payu. Nah, iki kan mau bangku 2, iki genti ngalih bangku 3. Iki Mbak Nunung kedatangan anget-anget kok gorengan pia-pia ya. Wingi sing 2021 payu iki teko meneh 2019, iki jenenge Expander Cross. Tipe tertinggi, kuncinya keyless, bisa nutup sendiri ya spionnya. Grille ganteng. Grille ganteng ngene ya, plate K. Kamote RT putih skincarean meneh. Ini dijual khusus kredit 250 juta. Kalau cash 255 juta. Ayo mae apa dora pengen? TKI pengen nyenengno keluargane, monggo. Duit sithik ya iso, mengko lewate iso kredit lewat BCA Finance. Dengan tenor bisa 5 tahun loh. Bisa bunga putus. Daripada do tuku PCX, mending digo DP mobil. So rame-rame, ora kepanasan, ora kodanan. Monggo yang tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Lanjut lagi. Bar Expander iki genti ora sing gedhe. Gagah tumane penak kaya kapal pesiar yo iki. Iki jenenge Fortuner VRZ TRD Sportivo tipe tertinggi, warnanya putih, pajak baru, istimewa, tipe tertinggi, kuncinya keyless, spion bisa nutup sendiri, wis pokoknya jadi raguna. Nek gone Mbak Nunung insyaallah mobilnya wapi-wapi, plate yo lokal. Nah ini dijual khusus kredit 425 juta, kalau cash 430 juta nego di tempat. Iki walaupun mobil apa iki bekas, tapi rasa baru, pajak baru. Nok ndi anane? Nok Pahala. Monggo. Grille ganteng. Istimewa pokoke. Nah, ini Mbak Nunung juga lagi apa iki? Lagi kedatangan iki yo nah yo anget-anget kayak gorengan pia-pia. Warnane putih skincarean jarang ada. Iki 6 sasi pisan durung mesti ana. Monggo kanca-kanca nek butuh iku ndang rene. Aja nek wis payu takok. Kudune ndang rene nek seneng, ora usah dipikir. Ana solusi pasti. Sing duwite kurang, sing ijol
ijol tuker gon ya, sadene bangku telu tapi tahunnya tua iso ijol iki. Lah ngono nek ketoke kurang iso kredit, nek ketoke kurang sithik iso cash tempo tanpa bunga. Piye padha ora pengen, monggo. Iki jenenge R3GL 2022 putih skincarean kamote RT. Masalah tumpakan paling penak. Penak ndi, Mbak? Penak kabeh kali duwite. Aku dingin diamuk arek. Mbak, sing paling penak endi? Lah nek duwite 100 numpak iki ya ora penak, masalah duwite kurang. Jadi sesuai budget ya kanca-kanca. Monggo. Wingi wis ana sing takon cuma Mbak Nunung gak nyimpen. Jadi nek iki wonge ndelok monggo Mas ndang rene. Selak payu. R3GL 2022 manual dijual khusus kredit 185 juta, kalau cash 190 juta, nego di tempat. Warnanya putih skincarean, kamote RT model terbaru. Grille wis ganteng grille. Oh ya. Plat K tangan pertama. Ayo. Di sing cepet ndang rene. Engko review bareng-bareng Mbak Nunung. Monggo kanca-kanca nek liwat jalan Pati Tayu, mampira nek nggone showroom Ketanen. Nek kene iki iso jagong, iso ngopi. Pokoke penak ndeloki mobil num-num, warnane yo bening-bening. Kita lanjut iki yo anget-anget kaya gorengan meneh. Marai wingi akeh sing payu, iki dadi stoke Mbak Nunung akeh sing anyar. Iki jenenge Expander Exit 2019, kilometer baru 24.000. Tangan pertama dari baru full set. Istimewa, originalan, nek eli ojo dibayar. Temenan. Barangnya iki nek jenenge Expander tumpakane walah ngeri. Mentul-mentul. Subway kere empuk. Lampune celirit tuh ya. Istimewa. Ini dijual khusus kredit 210 juta. Kalau cash 215 juta, nego di tempat. Jadi mak nek kepengen manual ada, matic ada. Ini manual Expander Exit manual 2019, platnya K tangan pertama. Wapi jaminan nek elik pokoknya aja dibayar. Nah, sing kepengen tambah gede neh iki jenenge Ras S TRD Sportivo manual 2019, warnanya putih, platnya K, kamote RT tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri, kuncinya udah kilas. Ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta, nego di tempat. Tangan pertama ayo. Jadi masih iso milah iki, Podo penake, podo putihe, podo plate K. Tangan pertama kabeh. Monggo kita lanjut. Oh, kandhani kok Mbak Nunung iku waci nggone kebak Expander. Masalahnya bulan wingi ya, 1 bulan payu 7 unit. Iki ono meneh, iki malah warnane mening-mening ya, putih-putih. Iki yo Expander Exit manual 2019, iki platnya H, putih skincarean kamote RT. Iki yo padha tangan pertama. Monggo. Jadi masih iso milih. Tapi insya Allah nek kere barangnya iki jaminan masuk wapik. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta, nego di tempat. Sing kurang iso kredit, kurang sithik iso cash tempo tanpa bunga. Ayo mak-mak, mbak-mbak, mas-mas, Pak ayo kepengen nyenengno keluargane, monggo ndang teko ning kene. Ora kecewa. Nyatane wong wadu-wadu alhamdulillah akeh sing cocok, muni tilik alhamdulillah langsung nggawa muleh. Nah, iki lagi teko meneh anget-anget kok gorengan pia-pia. Sing wingi Mbak Nunung duwe abang wis payu. Durung sempet direview. Lah iki ayo sing golek yo ndang sacet, wingi sempet kosong. Iki jenenge HRVE Matic 2015. Platnya K, warnanya putih skincarean, tumpakane penak, istimewa ya. Ganteng. Oh. Sapa sing kepengen iki yo kuncine kiles, pion bisa nutup sendiri. Monggo Mae, Mas. Ayo. Dorene ndelok sik rak popo. Engko nek ana duit baleni neh ya rak popo.
Nek iso rene langsung bayar iki, mesti bakule guyu. Nah, ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. HRVE Matic 2015. Ayo Mas. Ora pengen, oh ganteng. Sing pengen jas kok ya ono. Disiapi Mbak Nunung satu-satu. Iki meneh ya, pokoknya anggere sing tumpakane mentul-mentul. Waki stoknya Mbak Nunung ya. Ki Expander Exit Matic 2020, pemakaian 21, tangan pertama dari baru, platnya K, warnanya putih skincarean, lampu yang celirit mae grille. Mas, nganu Mas, iki peleke jadi nek 2020 21 iki peleke wis dhewe ya, jadi kipas ganteng wis istimewa, lampune kristal lho, ganteng mae. Monggo sing kepengin wingi payu bablas kelet loh. Kita kok meneh 2020. Monggo nek tumpakan mentul-mentul sobekere empuk. Pokoknya penak, nek ora penak aja dibayar, Mak. Ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Muga-muga sing komen wingi takok Mbak Nunung kok ora review, muga-muga iki ndang delok, ndang rene. Iki wis review, kudune tuku. Ora iki guyon. Ya semoga-moga jodoh, Mbak. Monggo milih. Nah, iki mau wis ya. Expander Exit Matic saya golek, harganya terjangkau, tahunnya muda, platnya K, tangan pertama, wis istimewa. Grill apa iki jenenge sak peleke wis dhewe. Monggo ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Lah, saingane nek gone ras nek. Ki ras Matic, ras GR 2022, platnya H, warnanya putih skincarean, kamote SRT tipe tertinggi, kunci keyless, spion bisa nutup sendiri ya. Gagah, ganteng yo iki. Nah, ini dijual khusus kredit 250 juta, kalau cash 255 juta nego di tempat. Ras GR 2022. Daripada do tuku inden, mending tuku Mbak Nunung, langsung gawa mulai, iso jagong, iso review bareng-bareng. Matur suwun, lanjut lagi. Nah, saya golek lampu tumpuk facelift Grand Avanza G, monggo udah ndak keluar, jarang ada, platnya K, tangan pertama, warnanya hitam gentileng elegan yo iki. Wis ora metu mae, dadi iki ngene iki nemen sasi pisan. Kurang mesti ono, wingi ono langsung bablas tagane. Iki ono, ayo monggo ndang satjot, siap ditukar tambah oke, di kredit oke. Ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Avanza G, lampu tumpuk, oh lampu kok iso double ngene iki lho. Piye? Malah tambah padang, mantep, elegan. 180 khusus kredit, 185. Nego di tempat, kamote SRT ya, apik. Monggo Mas. Saya kepengen nyeneng anake apa bojone. Nah, iki ono neh ya. Iki jengene Agia G Matic 2019. Warnanya putih skincarean. Matic ya, jarang ada. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Agia G Matic 12. Monggo Mas kepenak iki bensinnya wirit, pajaknya murah. Warnane wis istimewa. Monggo. Iku mau Matic iki ganti manual. Iki Agia G mau kan 2019. Iki Agia G 2018. 12 manual, platnya K, putih skincarean, tipe tertinggi ya, ini TRD. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Agia G TRD Sportivo, putih loh Mak. Monggo Mak, senengane wong wedok-wedok nek putih skincarean ora gelem. Iki nek Mbak Nunung ngasih putih kabeh. Tapi ya ono wong jengene senengan ki dhewe. Ini survei membuktikan kebanyakan putih. Kaya wingi ya supaya wireng kabeh. Iki engko sasi iki apa wis engko tonton
Tonton ke depannya pokoknya. Monggo sing pengen kredit nanti syaratnya itu mudah ya. KTP suami istri, KK, terus tumpi pajak bangunan, tumpi omah lho. Nah, rekening BCA. Syaratnya paling gampang, tenore bisa 6 tahun, bisa bunga putus. Pokoknya dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Sing guri pol mening-mening warnane kuning. Iki jengene Brio E Matic 2022 pemakaian 23 terbaru. Terus apa iki jengene? Platnya K, lampunya sipit, modelnya udah bokong semok ya. Kilometer baru 18.000, tangan pertama dari baru. Ayo monggo satset yuk. Brio E Matic 2022 ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Brio E Matic 2022. Ayo kanca-kanca sing butuh iso langsung teko ning showroom, iso langsung telepon Mbak Nunung ya iso. Monggo ora usah sungkan. Wong sing balesi sing barang dingah iki Mbak Nunung kabeh yuk. Yang suka channel ini yo. TKI piye kabare iki? Monggo di-share yuk. Nek kanca-kancane ben ngerti, kita ini seperjuangan pasti lebih terdepan. Monggo lho, iki apik. Mileo, Jazz ono, HRV ono, Agia ono, Brio ono. Jadi tinggal pilih. Roxy ono, wis kari senengane sampean. Monggo teko ning showroom. Ora kecewa barangnya, jaminan. Masalahnya tamune Mbak Nunung kan sak-Indonesia ora jaminan ki biaya. Dadah mosok balik sake. Monggo alhamdulillah akeh sing cocok. Kita review Jazz iki ya. Jazz tahun 2016 warnanya putih skincarean tipe tertinggi ya. Jazz RS Matic 2016 sepion bisa nutup sendiri. Kuncinya udah keyless. Lampune blok ganteng ngene. Ayo Mak, monggo Mak sing nyenengno bojone, anake. Yuk, ndang rene, ini khusus kredit ya, 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Wapi istimewa, monggo. Nah, iki sing limited edition, regane murah, kamote sak RT, asine double ya iki. Jenenge Sigra M 2023, warnanya oranye, jarak ada, wirid, pajake murah ya iki. Ini dijual khusus kredit 125 juta, kalau cash 130 juta nego di tempat. Sigra M 2023 manual. Monggo mae wirite pol 1 susuk mae kene Semarang. Yuk dilarisi. Sing golek Honda Mobilio iki stoke Mbak Nunung ana warna putih. Skincarean kamote SRT plate K tangan pertama. Mobilio E manual 2015 dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Ayo Mak satset ACD digital double duwingin wedi duwu tumpakane paling penak. Monggo. Sisa meneh iki ana Toyota Calya G 2022 platnya K. Monggo, lampune pun LED. Apa iki jenenge grille wis sarang tawon. Jadi ini model terbaru, alisnya wis celirit, tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri, kamotnya sak RT. Kamotnya, jadi biasanya Mbak Nunung medok koyok telo. Ini dijual khusus kredit 140 juta, kalau cash 145 juta nego di tempat. Monggo sing butuh ndang rene, TT iso, kredit iso, cash tempo juga bisa. Yang pengen tanya langsung 082 225 07 3658. Wapi-wapi lo ya, putih plate K. Nondi onone wis ra usah wedi nek nggone showroom Mbak Nunung, jaminan plate lokal. Matur suwun. Ki mau putih skincarean iki genti abang monyor-monyor koyok gincune Syahrini ya. Iki harga paling ekonomis. Iki jenenge Toyota Calya G tipe tertinggi, warnanya mentur merah wabung ya iki Mak. Ayo Mak, sing do kepengin
regane ekonomis, plate K. Tipe tertinggi. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tokapat. Mak, iki Calya ora Agia, dadi kamote sa-RT. Monggo duwike sithik taune enom, ya iki Toyota Calya G 2017. Mentur monyar-monyar kayak ginjene Mbak Sahrini. Lanjut, kita ada lagi. Iki jenenge Toyota Avanza E terbaru. Lampune iki lho sipit. 2023. Warnanya hitam gentileng. Elegan. Wapi. Plate K tangan pertama. Istimewa jaminan orisinilan. Ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Wis rampung kabeh. Muga-muga kanca-kanca sing ndelok do sehat, akeh rezekine. Wis pokoke didongakno Mbak Nunung sing apik-apik. Lah sing wis tuku matur suwun sanget atas kepercayaannya, yang belum monggo ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebulek bisa, Ketanen bisa. Di sini buka dari jam 8, tutup jam 5. Kalau di Cebulek iku buka elos sampai malam. Pokoknya yang penting telepon. Monggo yang pengen yo TKI Tanggare dhewe ya. Luar Jawa, wis pokoke wong dindilah. Sing penting nyoto tekan kene. Ayo dilarisi. Dagangane Mbak Nunung yuk, monggo. Oh, wapi-wapi. Dari sana sampai sana ora ono plate H. Kabeh warnane putih skincarean. Apa ora pengen? Sing pengen langsung telepon. Engko sing balesi ya Mbak Nunung. Terus sing balesi telepon. Gambar wis pokoknya kabeh ora usah kuwatir. Jadi di sini tuh insya Allah tidak ada penipuan. Masalah apa? Sing nyekel cuma kita berdua. Mas Ali dan Mbak Nunung. Pokoknya agar ingat mobil bekas, ingat Pahala Jaya Motor. Wis ngono wae, matur suwun sanget. Semoga-moga dadi jodone karo kanca-kanca. Matur suwun.